Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitab Khiyadur Rabihin fi ma'rifati ma'ani riyadus solihin. Ya Allah, waqdi hawa ijana wastajib dunga ana. Ya Allah. Khususan kangge dulur-dulur ingkang paring sedekah menika, mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah. Maringi slamet saking balak wabah musibah. Saya jembar kathah barokah rezekinipun. Saya kuat iman Islamipun. Istiqomah ngaji ibadahipun. Sehat waras lahir lan batinipun. Hasil kasembadan hajat napa dene pandonganipun. Ahwasul khusus limu alif azal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fiddaraini. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadis nomor 1. Halaman 1305. Halaman 1305 hadis nomor setunggal. Hadis nomor setunggal babu fadli qiyamil lail. Ya ming mbok menawa do lali kok iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyata saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Radhiya muga-muga ngridoni sapa Allahu Allah anha saking Dewi Aisyah. Qalat ngendika sapa Dewi Aisyah.
ngendikane kana ana sapa anabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana iku yaqumu njumenengi salat sapa Kanjeng Nabi minal laili saking wektu wengi hatta tatafattara ngantek padha mlempuh-mlempuh apa kadamahu dlamaan suku lorone Kanjeng Nabi. Fakultu mongko matur sapa ingsun, ingsun Dewi Ngaisah wong garwane to, lahu maring Kanjeng Nabi. Matur ingsun lima krana napa tasnau temandang sapa panjenengan Kanjeng Nabi, utawa tasnangu temandang sapa panjenengan hadza ing menika salat wengi. Ya Rasulullah, hidup Gusti Rasulullah, fakot hufira hale temen-temen wis diapura laka keduwe panjenengan apa mabarang takodama kang wis ndisik-ndisik apa ma bayane min zambika saking dosa panjenengan wa malan dosa tak akhara kang keri-keri apa ma. Kala mongko ngendika jawab sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabe afala akunu ana ta mongko ora ana sapa ingsun ora ana iku ngabdan dadi kawula sakuron kang akeh syukure utawa kang iso bersyukur. Muttafaqun ngalaeh hadise muttafaqun ngalaeh wa anil mughirati lan saking mughirah nahwuhu utawi sepadane hadis ya muttafaqun ngalaeh angger hadis muttafaqun ngalaeh niku mesti sahih karena tafsire muttafaqun ngalaeh niku muttafaqun disepakati apa ngalaihi ing atase hadise. Iki nek jenengan sok krungu muni hadis muttafaqun alaih nika maknane disepakati kesohehan hadise. Kok ndak krungu tok apal tok ning ora ngerti jluntrunge ngono lho. Ana jiwang sing sok omong apal karena sekolah krungu tapi ora cetha karo ora paham jluntrunge iki ya ana wong sing ngomong ngono ku. Contone napa almarhum. Ku kabeh wong krungu. Almarhum. Iki contoh sing kerep do diucapke. Kok almarhum iki piye lah? Ya nek ana wong mati lanang kan almarhum. Nek ana wong mati wedok almarhumah. Lho kok iso almarhum? Lah kan aku kerep krungu, wis iki yang kerep krungu. Padahal kan salah to almarhum niku kan salah. Kudune nganggo hak ora nganggo hak. Almarhum. Nganggo hak rohama. Niku isim maful seko rohama utawa seko rohima rohama yorhim anu rohama yarhamu marhumun almarhumu jadi almarhum maknane rohimaniku welas welas maknane welas almarhum niku maknane kang diwelasi. Almarhum kang diwelasi. Nek rohima rohama yang nganggo hae. Maknane gerumpung utawa kang cuwil kupingi.
Dadi nek jenengan muni almarhum kae ndongake sing mati kang cuwil kupinge. Sakake to sing mati. Agi wae mati wis didongake cuwil kupinge. Aja main-main ucapan iki kok terus ngawur ya. Grumpung kang cuwil kupinge. Utawa sing bener ki almarhum utawa marhumun ngono malah bener. Cuma nek marhumun iku rak terus bentuke isim nakira. Isim nakira ki nggo umum nggo wong akeh. Dadi ora nganggo al. Gandeng sing mati sitok cetha wonge kuwi mula terus penggunaan katane nganggo al, nganggo alif lam. Almarhum kang diwelasi. Nek wedok ya almarhumah, wong wedok sing diwelasi iki. Iki ora ngawur nek omong. Aku arep nesu ora wangun ning nek krungu karo nampa lara ati. Terutama nek kula sok ngaji kae lah MC-ne posapane arep masrahke jatah mik nggo aku. Acara sak lajengipun inggih menika acara inti. Mau ngidoh hasanah, wangun nganggo mau ngidohe, mau ngidoh kasanah. Ingkang badhe kawekdar sabdaaken dateng al Muharram. Ora keloro-loro wis aku. Sing bener nganggo kafe al Mukarrami. Al-Mukarramu, Al-Mukarramu kang dimulyakke. Maknane Al-Mukarram niku sing dimulyakke. Ya kaya jenengan-jenengan kan ya Al-Mukarram. Nek nang kene kan Al-Mukarram jenengan. Tafsire dimulyakke. Le mulyakke nganggo pacitan seplastik. Bu niku ya dimulyakke tenan lho maksude. Di anak-anakke ci. Sampeyan ora ngerti iki le madahi sewengi do ora turu lho mriki. Asli niku. Karena pengen mulyake jenengan. Sedo teko niki dimulyake. Makane gandeng do rawuh terus dilafadke Al Mukarram utawa Mukarramun. Nganggo kaf, sing bener nganggo kaf. MC-ne arep masrahke aku nganggo hak. Al Muharram tadi sing diharamke tau apa ora parah. Wah, parah iya. Lara. Seremuk karo wajur nek iki pokoke. Hadi nek nggo hak kan diharamke, berarti kan kula kudu mulih wong nang kono diharamke kok. Al Muharram sing diharamke. Asem tenan. Mula. Anan lah nek Masjidil Haram niko bimakna masjid sing dimulyake. Nek sing niko, nek sing nggo tembung niko nganggo kap koyo Al Mukarram. Nek Masjidil Haram rak nama masjid. Masjidil Haram. Itu nama masjid lho niku, nama masjid. Dadi nek jeneng kan berbeda sekali. Isim ngalam namanya. Karena iki arep mulyake wong nganggo lafadz Al Mukarram diganti nganggo hak. Dadi Al Muharram. Mbahsan hak almarhum diganti hak piye dilambene iki maksud iki to. Mbahsan hak diganti hak, mbahsan kaf diganti hak. Iki wolak-walik. Ning ya wis ben gandeng wonge radong, aku ya wis ra nesu ndak. Sekarang saya ngomong radong kalau aku mulai ya rasidho ngaji ya wagu bapak-bapak ibu-ibu niki hadis nomor siji jedul seko Dewi Aisyah garwane Kanjeng Nabi sing memang nyoto banget Dewi Aisyah niku nyekseni mirui menangi Kanjeng Nabi niku setiap malam mesti sholat tahajud sing dimaksud yakumu minalail jumenengi sholat waktu wengi
niku salah satu tafsirnya sing dimaksud sholat tahajud. Tiap malam niku sholat tahajud, nek njenengan takon pirang rokangat, ra kena ditung rokangate. Lah kok ra kena ditung, disekseni karo Dewi Ngaisah le sholat malam. Kanjeng Nabi niku le sholat malam ngantek delamaan sikil lorone niku do ngapal-ngapal. Do mlempuh-mlempuh. Karena nggo ngadeg madal, tenguk ngadeg madal, tenguk niku ngantek mlempuh saking akehe. Nek jenengan sing mlempuh tangane, ora sikile. Nek sing kakung-kakung tangane tek anggo gejik nandur dele. Gek lemahe atos. Dadi nggo gejik ngono tangane mlempuh, mlempuh. Nek ibu-ibu ya tangane tek kok ke anu mbah-mbah. Kanjeng Nabi niki dramaan drama sikil ngeten iki mlempuh nggo madwal, ngadeg. Tenguk madal, tenguk kan yo nanggung anu nahan to niku. Nalika tenguk kan nahan drijine sikil iku nahan urung kok nggo sujud yo madal meneh. Makane saking okae le salat malam. Nek wungu saking sare yo paling ora jam tengah loro. Buar niku lekas tatrap salat ngantek tekan manjing subuh. Jenengan yo ngono ki ming teko pas ndi masalah gedhe. Utawa yo tangi jam tengah loro jenengan. Ngene ora tahajud nek sing lanang-lanang iki. Ming arep delok bal-balan. Anjak yo kekuatane Allah ro kekuatan Qatar ampuh Qatare kok yo. Allah kalah. Delok bal-balan ngono ya wes. Ra karu-karuan. Nek kula ngono ra ndelok. Lah STP ini ra kena dinggo. STP ini ra kena dinggo. Hen anu sih TV saiki dasare malik kok handphone. Bahasan gunake STB niku malik kok handphone. Kadang sinyal ilang. Ya. TV kok malik sinyal ilang anggere anu mandek set. Wah, kok mandek iki. Weh, lah iki seni saiki TV iki. Ya. Kadang terus engko ilang gambar, ilang sinyale, videone mandek meneng wae kae. Ora cetha. Kanjeng Nabi, bapak-bapak, ibu-ibu, Kanjeng Nabi. Kelas manusia sempurna satu-satunya di dunia. Bisa dikatakan manusia tidak punya dosa sama sekali. We tiap malam sholat tahajud niku ngantek mlempuh-mlempuh driji-driji sukune. Saking ngokae, saking seriuse sholat ki ora ming lanyo-lanyo. Sekali sujud, sekali tenguk ya madal tenan nek jenengan rak lanyo-lanyo. Kudune sujud ki sikile madal nek jenengan rak ora padal ki mah diangkat munggah. Ana wong kon madal sing diangkat munggah. Iki ora sujud kae iki ning kucing nguyuh. Ngawur tenan, salate pas sujud kae sikile dunggahke. Kudune dipadalke, dunggahke. Batal ngono. Nganti rampungan sholat Dewi Ngaisah niku nyuwun pirsa. Dewi Ngaisah niku nyuwun pirsa, Gusti Rasul. Kenging napa njenengan temandang sholat wengi kok ngantos kaya keten iki kenging napa? Njoro. Sing putri-putri niki le takon kan kok le kurang gawean, Pak, Pak ngono iki lho. Bahasane iki ngono iki. Wong karo bojo to kok le kurang gawean, salat wing antek sikilmu kok ngono anu. Iki nek garwa kan biasa ngono kuwi. Wis iso lho nek sing wedok tinggal salat wengi ngono, engko rampung salat melung-melung, wong kok le kurang gawean. Salat wis sak uwen-uwen.
malah ono sing nari iki tenane milih aku apa milih salat ngono ya iso lho bisa ngono kuwi oleh salat tekan subuh iki le salat tekan subuh ayo terus subuh nek salat anake tekan subuh iki terus subuh kok ya. Lho guys ana terus. Ayo bar subuh. Ngono meneh enggak? Ngenyang wae. Ngenyang wae kok ya. Bar subuh anake wis tangi rasaku kan alasan. Ayo engko nek do mangan sekolah, glidik ngerti ra, Dren? Glidik. Engko glidik kok ya. Gang kok ngono wae nek kon ngrembug le detail. Ora doang ya-ya ae. Iki-iki disambati sumbangan dobel, sambati sak listrik, sambati gas entek wis kok gombal amos jek sing lanang-lanang iki. Mikir butuh kaune semu ngopo-ngopo memeng tenane. Wis peloh kok gombal amos. Oh, stres mikir kahanane wis ra iso apa-apa nek wis umur-umuran 50 munggah ngono wis ra iso apa-apa. Wah, tenan-tenane ya semu mikir mikir piye carane supaya iso mbereki kebutuhan kuwi. Gilo ngantek takon Dewi Ngaisah niku. Napa to Kanjeng Nabi? Kok le kurang gawean. Jenengan iki manusia sempurna, tidak punya dosa. Kok le kangelan timen nglakoni salat sewengi-wengi ngantek sikil panjenengan, ngantek driji panjenengan do mlempuh-mlempuh kaya keten iki napa? Sementara nek cara status pisan panjenengan kinasih Allah. Nek cara kahanan jenengan iki wis diapura nek ndek salah. Nek ndek dosa wis diapura. Ya dosa sing wis kliwat biyen maupun dosa sing nembe-nembe kemawon dilakoni. Niku rak wis murni diapura. Napa dadak nglakoni kaya keten napa? Nek liyane jenengan pancen kudu wong dosane pol. Dosane mlek-mlekan. Dadi salat wengi nek liyane jenengan nek iso ya ngantek mlempuh-mlempuh driji sikile niku. Nek liyane lho ya liyane iki kaya sing do ngaji-ngaji nika kudu nika ya kae dosane akeh kok ya kae iki. Dorang aku nek di dosa akeh iki. Nek kaya kita iki rada lumrah wong kita iki manggrok nendi-nendi jedule ming dosa. Eh mandek nendi ngopo to ngopo ngoten niku nek kita iki jedule ming dosa wae. Mandek nang omah ya dosa karo wong omah. Awur tangga nglakoni dosa meneh karo tangga-tangga. Nang gawean dosa neh karo kanca gawean kono nang pasar dosa karo pembeli-pembeli. Wah niku sing mbut gane nang pasar iki dosane paling akeh lho kuwi asline. Lah piye nek kahanan pembeli sing jenenge underane klumpukane wong iku mayoritas nang pasar gak tingkah tampilan kahanan pembeli iki warna-warna pepak kae. Warna-warna pepak kae. Ana pembeli umure wis 56 wong wedok kuwi. Pembeli umure 56 wong wedok wis tuwa. Kuwi rambuté dicet kuning. Hei. Ana ora kok ya ra kudungan ya wong cetok ketok kok kudungan. Ngur rambuté dicet kuning. Kuwi kamangka 56 wisan. Kuwi nganggo kaos ora ana lengene. Heh. Go kaos ora ana lengene tambah katokan cekak. Wes. Ki. Ki dadi underane dosa bakul-bakul iki.
Ya, karena bakul diliwati ngarepe ngono mesti muni kok ya. Mesti muni. Ah, wong bakule wedok, pembelene wedok kok vitamin. Ini bakule wedok, pembelene wedok kok vitamin piye to? Ora vitamin, Jos. Bakul-bakul wedok iki lemuni ya wangun kae. Sing paling enteng lemuni londo ngendi ya iki ngono kuwi ana. Sing arani londo. Ana sing rada selik, oh alah, tuwek meteng kelek. Tuwek meteng kelek. Wes bepak kae niku underan dosa. Ini unduran dosa, malah ada siji cerita rada parah ini dosane. Rada parah. Sing wedoki mulih solawatan simtu duror ndeke Bib Sayyidi. Nah maka rak mulih jam tengah siji ya. Oh, biasanya rampung tengah siji tau ya. Tekan umah tengah siji, tekan umah jam siji. Sekop Bib Sayyidi maca solawat rong jam. Jam 10, 11, 12, rampungannya jam 10 mulai, 11, 12, tekan rumah tengah siji. Sing lanang ini ngomah gelegak, gelegeen, gelegak, gelegeen. Tekan rumah ini jebul. Dia masuk angin langsung ngomong, masuk angin ibu aku tolong kerok ono. Iki campirol. Mulai seko simtu durar ini bengok. Karo sing lanang iki jam piro kok lera ngetke kahanan jam semene kok njaluk kerok. Wes sing lanang langsung mati yang meneng wae dasare sing lanang ketok iki wedi kok ya karo sing ngene dasare wedi. Digetak ngono iki terus meneng wae terus dipaksa diri untuk tidur dalam keadaan masuk angin. Untung ra mati seprene wong iki. Tenan untung ra mati, nek mati masuk angin jal. Kamu kok ya kondang. Kondang lho masuk angin oke sing do mati ku oke lho. Masuk angin duduk. Untung niku ra mati. Lah ning wong wedok niki le gawe lara atine sing lanang, le bantah sing lanang, le ra welas karo sing lanang, le ra nandangi dawuhe sing lanang. Niku dosa gedhe tenan, wis jelas dosa gedhe. Karena kepetung wong wedok sing nusus. Ganjarane le maca selawat simtu duror, nggo ngijoli kuwi jelas ora cukup. Karena ganjaran sunat nggo ngijoli dosa wajib. Wah niku ora cukup tenan kok ya. Ora dong saiki doen wing waton masalah iki. Ngibadah iki mung do waton. Waton aku seneng. Ora kok waton aku taat ora ning waton aku seneng. Ido meneng wae lah krasa iki. Do krasa kuwi iki. Ngono kuwi. Golek ganjaran gedhe, golek ridane Gusti Allah. Gini arep lunga mbuh acara mujahadah, nek arep lunga lho, mbuh acara selawatan. Iki biasane nari sing lanang. Iki aku arep menyang mujahadah pak, iki aku arep menyang solawatan lanjengan ana bot repot ora arep akon aku ngopo to ngopo apa malah aku nek iso konen kon ngopo to ngopo gek duwe acara ibadah liyane sing hukume wajib wong iki engko iki aku menyang rong jam ya mung oleh ganjaran sunat nek ora ya mbangane nganggur aku tak golek ganjaran sunat menyang mujahadah apa menyang solawatan nek ora. Eh sing lanang niki nek ahli ibadah. Iki engko oleh loro-lorone iki sing lanang. Nek ahli ibadah tenan. Utawa nek sing lanang niku paham arep ngekeki ganjaran gedhe karo sing wedok. Sing wedok kok arep acara mujahadah, sing wedok kok arep acara selawatan. Dikeki gawean sing wajib wae ning enteng-enteng. Dikeki gawean sing enteng-enteng. Wis le temandang penak, ngibadahe wajib, ganjarane wajib. Nggih. Dikeki gawean sing enteng-enteng ora sangoni. Nek nyangon iki engko lunga nglakoni ganjaran sunat, ngibadah sunat, tur mung oleh sangu.
Orang ngono kuwi kok ya ning dikeki gawean sing enteng-enteng. Misalkan iki mbangane anu apa jane mbangane tekan kono-kono ayo ibadah wajib wae. Kowe tuku apa ta apa nyotak terke ayo gak ayo masak enak. Gak ayo masak enak. Wes tuku apa ta apa wong iki cetho isih bar magrib. Tak kira warung-warung ya isih oke sing buka warung sayur kono. Wes tuku apa ta apa gak ayo masak enak. Engko rampung masak pangan sak keluarga. Wes. Ya kita pangan, anak-anak ya dilumpukke. Engko kon mangan bareng pokoke andromina. Kamangka mung cakangkung. Bu yo siap Pak. Oke siap menyang neng warung sayur tuku iki terus dimasak. Gandeng sing wedok iki masak atas perintah sing lanang, maka masak kuwi dadi ibadahe wajib. Ganjarane wajib. Le temandang rasah tekan ngendi-endi. Iki engko saka awal masak ngantek rampung ya kurang luwe padha wektune iso sekitar karo tengah jaman ya wen. Le masak ya iso karo tengah jam. Padha ibadah wajib karo tengah jam dibanding ibadah sunat rong jam apa karo tengah jam. Ning ganjarane jauh. Hasilnya beda. Nek mulih mujadah kae mulih musholawat kae ngantuk karena rampung jam 12-an. Oh nek dikrul gafilin ya jam 12-an lho. Suwe tenan kok dikrul gafilin iki kok. Sholawat sing tudurur ya suwe rong jam. Ae padhole temandang, ning nek mulih saka mujadah, mulih saka sholawatan ngantuk, saya nek iki rampung masak, rampung mangan lega, seneng, wareg. Kami karek turu. Lah do bodho kok ya ora iso menciptakan sebuah ibadah sing iso nekake ganjaran gedhe ora kok ya. Malah kepara modele cah saiki, modele wong saiki ngibadah niku motive seneng ngantek sing wajib gandeng ratek seneng wae ditinggalke. Ya kuwi nek wong wedok-wedok seneng tekan kono selawatan-selawatan ngantek sing lanang ora kekupara. Ngantek sing lanang ora kekupara ya glegak-glegeken masuk angin kuwi. Lah sing wedok malah lunga simtu duroran. Lah karang sing lanang mbangane ngempet ra kuat ya metu golek wong sing gelem ngeroki kok ya. Lah wong sing wedok radong kok. Sikik dhewe ya takon kanca ning kerdu kono, wah aku masuk angin e. Sapa ya sing iso ngeroki? Takon kerdu kono. Lah mbok akon bojomu, bojoku minggat sim tudurane lho. Wis lele, apa jenenge le, ngekeki alasane wis ketok le ra rindo, ketok le mangkel. Wong nyatane lafate bojoku minggat. Lah kok ya mau ora akon sih takon muni arep mujahadah kok arep sing tudur ora ana sapa ya nek ngene iki sing gelem ngroki wae sing kanca kerdu ya dileleh rada pengalaman anu pengalaman nombo nek nggon gang sing rada peteng-peteng iki pengalamane rada wis yo tak terke yo ngono aku wis iki karepmu bar kuwi sesuk wis rakon meneh karo sing wedok nek masuk angin gleler meneng wae menyang. Tenan nek bar kuwi wis repot. Mai mancer mati kejadian seperti itu. Sing lekasi sapa jajal? Karena jenengan, Bu, sing lekasi jenengan. Jenengan buka lawang kok ora krasa ki asline. Engko ngono kuwi cuek ora dingen-ngen. Embasan sing lanang saya gedlarung jenengan lagi takon. Kok saiki kowe wae, Pak? Kok saiki kowe dadi nyeleneh, kok saiki kowe dadi ra tau akon ngeroki? Jenengan ra sadar nek awal-awale mbiyen sing marahi jenengan asline. Nek mbiyen ora mang kecewake rak nek nganti kenal ngono kuwi rak. Ning jenengan kok ya asline iki. Meneng wae saiki iki lho. Areng ngopo wae.
Kapok orang. Ini ora diterangke ini ora doang tenan sih. Akan selalu merasa benar, bahkan golek kalimat pembenaran, bahkan ngomong karo wong-wong untuk pencitraan. Engko sing disalahke sing lanang wae, wah wis ora. Ora doang. Anak kula ngerti kok ya karang ngelmune niku ora maca kitab, ning ngelmune ngelmu awor wong-wong kok ya. Ngelmune kula iki ngelmu awor wong-wong. Lah wong-wong kuwi do omong. Iki ana sing grenengane kok cocok banget ya. Ayo cocok. Iki ming mindah keterangan. Keterangan kono-kono tak pindah neng kene tak omong. Ora duang dhewe. Oh alah ya Allah, do ora paham tenan nek iki. Mesake. Makane Kanjeng Nabi ditakoni karo Dewi Aisyah lan jenengan iki dosa wis diapura, bahkan bisa dibilang ora ndek dosa, bahkan cetha wis iso dipastikan fonise iki jenengan tetep penghuni swarga wis sing ndek swarga. Kok dadak salat wengi kangelane kaya ngono ki ya napa? Jawabane Kanjeng Nabi, "Po yo aku kleru nek dadi kawula sing bersyukur marang Allah, po yo aku kleru nek dadi kawula sing posisine duwe derajat kaya ngene iki terus okeh syukure." Kan ya lumrah to nek aku bersyukur ing ngatasé aku didadekke rasul, ing ngatasé aku didadekke nabi, ing ngatasé aku disenengi Allah, ing ngatasé aku disiapi maghfirah, ing ngatasé aku dikeki. Ngono iki kan ya wajar to nek aku matur nuwun. Mula salatku ngene iki iki. Iki rong imbang. Nek dibalekke saka nikmate Allah sing diparingke neng awak, kurung imbang. Rasah Kanjeng Nabi jenengan wae Bu, Bapak-bapak. Jenengan iki upamane salat, salat malam tahajud. Wis rasah oke-oke. Lelekas setengah papat ngantek tekan subuh, berarti delo yo. Setengah jam. Lelekas salat tahajud setengah papat. Engko ngantek tekan subuh wis dirangke karo wiridane sisan. Iki bisa dibilang paling pol salate patang rokangat. Wongko tahlile ping 100. Jadi rangkaian sholat tahajud patang rokangat karo wiridane niki mengkur setengah jam. Mang niati bersyukur niki rong cukup nek dibanding nikmate Allah sing diparingke ten panjenengan niki meng bali karo nikmat lho niki. Jal mang bayangke pendak dina dikeki sehat. Regane piro? Mang takon sing ra sehat kae. Ora umum larange kok ya. Sing do nglekar ngentang-entang ning rumah sakit kae bayangke. Kamoko kono luweh nom. Ngentang-entang padahal wangune sing ngentang-entang iki jenengan kuwi kudu. Oh kono sing nom ngentang-entang mesake. Urung kok nek wis oleh mulih saka rumah sakit, karena rumah sakite ndelok kelas nomor 1, ora nganggo BPJS. Bayar. Diel mbayare mesti nganggo bahasa juta. Jenengan sehat larang banget kuwi. Mula nek kur tahajud niki ki nggo ngaturke tandha terima kasih karena telah diberi segalanya. Urung cukup tahajude jenengan. Iki wae nek tahajud kek ora jebule iki lho. Iki wae mung nek tahajud kek jenengan iki ora tau cek. Ketok le matane yahene sutup-sutup iki ra agitangi. Yo nek sutup-sutup iki kok agitangi kok ya nek le tangi kit wau iki wis pading kae wong ora jarap mata wis lemes kok ya. Nek iki jan agitangi nek iki. Urung rejeki wujute iso dikeki rejeki, tuku pangan iki iku lengkap, iso gegawian iki iku. Wolo ya Allah, nek nganggo dalil kaya Kanjeng Nabi, aku ki le tahajud bersyukur. Iki kudune luweh layak panjenengan sing bersyukur. Karena ing atase jenengan we dikeki nikmat sing ora umum okehe karo Gusti Allah. Nek niate arep nggo nglebur dosa, Kanjeng Nabi ra ndi dosa we nglakoni tahajud.
luweh layak panjenengan sing kudu tahajud karena panjenengan cetha duwe dosa. Cetha nek niki. Mula ya tangi wengi raketan rong rakaat, raketan patang rakaat. Wo tenan niki engko nggo penyuwunan, dinggo wadul, dinggo curhat. Curhat ning gone Allah lewat tahajud istimewa sekali mangrasake. Ning aja mung pisan tok. Engko pisan tok terus ndi iki lah ya ora ana. Terus dinikmati, terus dinikmati. Krasa wis engko tenan, tenan krasa. Ya ling lekasi kaya jenengan kok ora kudu tiap malam. Katakan saja seminggu pindho, apa seminggu ping telu, rae sedengan to. Kelas-kelas awam, kelas-kelas wong biasa kaya awake dhewe ya seminggu ping telu. Sak tahajutan rasa akeh-akeh rong an patang rokangat wis lah. Nek rong rokangat ya gebangeten sik ketok ya. Ya patang rokangat, rong rokangat salam, rong rokangat salam. Engko syukur ditambah anu witir. Hewet witire telu dadi pitu. Wis pitung rokangat bar kuwi mang tutup tahlil. Wah wis niku istimewa sekali kok. Seminggu ping telu. Are ngopo ta ya wong ya turu ya mrupot. Urung sida jam 10 wis mangap selenggar-selenggor. Urung sida jam 10. Mosok ora kuatangi jam 3:30. Nek turu sak urunge jam 10 kudune 3:30 ki tangi wis sehat kudune. Karena wis suka banget kuwi. Lek turu wis suka banget. Lah kula iki turu nek bengi paling pol 2 jam kok. Paling pol 2 jam. Nek jenengan jam 10 tanu mapan turu wis turu jam 10. Iki tangi 3:30 ra ya 11, 12, 1, 2, 3, 5 jam setengah e. Ora madang kuwi wis. Turu 5 jam setengah kula mbayangke turu 5 jam setengah iki maher-maher e. Melek wis melirik kae mesine. Wis niki bapak-bapak ibu-ibu, pokoknya ayo urip niku nek wis tuwa ngeten iki meniti karir mulya yaitu karir si kubur maupun karir akhirat. Insyaallah niki mungkin jenengan ayem tentrem kepenak arepa nang nggon masalah dunyane ra moncer, arepa nang nggon masalah dunyane ra sugih, arepa nang nggon masalah dunyane ora praja ning ati penak banget ning ati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi umazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'iha ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sabbitna bil imani wal islam. Sabbitna bi salam wa sa'adah fi dunia wal akhirah. Wangsurna istiqomatan li talabil ilmi nafi'ah. Wangsurna istiqomatan li ibadatika bi ikhlasi niyah. Allahumma rzukna ngilman nafi'an mubarakah, warizkan kasiran halalan tayyiban nafi'an mubarakah, wa amalan mutaqabalan, wa ja'al sa'ira umurina ya Allah mubarakan, mubarakan mufidan fi dunya wal akhirah. Yasir sa'ira umurina ya Allah, yasir sa'ira umurina ya Allah, waqdi hawaijana ya Allah, waqdi hawaijana ya Allah, wastajib dunga ana ya Allah, wastajib dunga ana ya Allah. Allahumma salimna wa ahlana wa auladana wa zuriyatana min fitnati dunia wal akhirah, min balai dunia wal akhirah, min musibati dunia wal akhirah, min azabi dunia wal akhirah. Rabbana zolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Monggo sarang-sarang tutup doa kafaratul majlis.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.